Ngapunten Mas niki. Kowe aja sok ngono kowe lho mak ora diteri salak meneh. Kowe karo ngeget lati. Rasa nggo uwi-uwi. Uwi apa? Paman, apa iki deke mantane kuwi mau Pak Jumar iki ya. Mantane Pak Jumar. Kok rumah saku kabeh tok tawake nggo aku to. Napa melu mimin ngono, melu tetek ning bogem ngono. Melu aku piye? Ora apa-apa, ora apa-apa kuwi ra kira. Kowe ger nggo pancingan tok kok. Kowe nggo pancingan kledang-kledang ngono eksekusine tetep aku kok kowe mutu. Ngono. Ye, ora apa-apa ora kelong kowe ra dosa. Kowe Dodolan susu. oh, lah yo alah susu sing disuwek kuwi lho, susu sasetan kuwi lho disuwek nyewunan kuwi. Oh iya ya. Nek sing susu sing ora nyewunan kuwi jenenge nenen. Ya ora dicecake ora. Iki ora nendi-nendi nok ning iki eneng kampunge dhewe iya ana ning desane dhewe ning dusune dhewe dusun Gayam ning ngono ora enek duwite kok sikik to aja ngono iki para warga Gayam Wetan utawa Wetan Kali kuwi ya ora beda karo warga Gayam Kulon ya sing anggone awake dhewe mapan saiki ya tunggal dusun ngono ya mak iya padha bebarengan nyuwun utawa bantuan saka dinas kebudayaan supaya iso ngadani merti dusun oh ngono ayo Pak Man sing dak bakul anu salak kuwi tekan nggon aku wo ngapunten Mas niki kowe aja sok ngono kowe lho mak ora diteri salak meneh kowe pendak Rebo Wagen anggere wayangan mesti diparingi salak rong kronjot kok senengane nirokke. Lah sing jeneng kewajibane dalang ki rak golek bahan to. Oh iya. Monggo Pak Man ki nek tak nggo bahan wayang mesti apik upama wayang lucu omongane dados Mas. Niki pun kula pun kehubungan kali dinas budayaan ning. Lah kok sepriki dereng saged medun. Oh. Njaluk tanda tangan kanca-kanca wiyaga nggih mengke kula suwunke KTP supaya danane saged medun ya diangkah ya pancen iki ning nalika semana ling ngajokke taun 2018 oh ngono to ya wis KTP-ne kanca-kanca tak lumpukke tak pasrahke karo panjenengane bapak kuwi mau terus let pirang dina tekan omahku sing sewon kono lha piye mboten sida Mas lha piye danane ternyata mboten mandhap. Niku sing ngurusi sinten, Pak? Bupur. Pundi? HP-ne. Ya. Iki seksine Pak Dukuh, ora kok aku gawe-gawe. Bupur sing nyairke dana kuwi tak bel. Bu, iki piye kok Gayam kok ora cair? Nggih, Pak. Nah niki pun kliwat anu taune Gayam ki kampungku. Lah, jare jenengan teng Sewon. Lah aku ki ya ning Gayam duwe omah. Rika niku ya kampungku diusahake supaya mudhun. Oh nggih, kula tak matur Pak Kepala. Akhire mudhun. Oh, ning ya tetep tombok. Ah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Lah iya. Nek aku mumbengi ya wis mayang kono dadi ya wis mumbengi rusak iki cok. Oh. Tanpa ana bathine apa-apa. Bathine mumbengi tak nggo nomboki saiki iki. Ora apa-apa, Mak. Sing baku iso ngraketake pas duluran jer kowe sowan mrene rak ya ora urung ana 5 taun. Monggo pendak-pendak kowe nganakke keramaian, pendak-pendak nganakke keramaian. Ya ming mergo kanggo nglipur para tangga teparo kok nok men Gayam ki ora sepi men eneng tontonan, men iso mlumpuk, men iso crawung, ya ngono ya. Mula ya disengkuyung karo para warga kene, ya. Dek jaman awak dhewe supitan biyen ya nganti aku rumangsaku sing jeneng wong tuaku mbok kowe nganti gumun, kowe nang kene iki urung sepirwa kok sing padha rapat sing dadi panitia pirang-pirang. Ya, ngono ya, Mak. Matur nuwun karo para warga kabeh sing wis bantu karo awake dhewe. Ya. Mula ora jeneng aneh nek nadyan dikaya ngapa dipasrahno karo awake dhewe ning nek nggo nyukupi perlengkapan iki durung iso nutup ora dadi ngopo. Rejeki iso digoleki ning liya papan. Ya. Kala mangsa seni iki ora menggo papan golek rejeki tok, ning kala mangsa dienggo ngraketke pasduluran, ngraketke pasrawungan, nggo labuh tumraping papan panggonane awake dhewe. Ngono. Iya.
Wong sesuk bakale kowe ya arang-arang melu kumpulan masyarakat, arang-arang iso teka, arang-arang iso piye-piye mergo nek wis anu jope mengalir nganti ora leren kono kae ya kadang kala nganti ora bali ning sedayu. Ya ngono ya Mak. Iya. Mula ya isane nyumbang ya wis kaya ngene iki. Ngono ya. Lan sesuk meneh ya supaya apik, supaya raket. Malah nek perlu tak janjeni no. Ya. Nek gayam kulon karo gayam wetan kuwi nyawiji dadi siji, ling anake merti dusun ora usah dhewe-dhewe, ora usah dadak njaluk bantuan dinas kebudayaan. Wis to, bayarono panggung karo sonku. Tak gratisi nek ming wayangan. Iki dimirengke biaya akeh lho. Lho tenan. Ning janji lho gayam kulon gayam wetan dadi siji. Ya, nganake arak-arakan gunungan sing gayeng sing rame men dipresani karo Bapak Lurah, presani karo Bapak Bupati wekasan nek nyuwun bantuan apa-apa iso tekan. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Ora usah dadak kepiye-kepiye. Ngono ya. Engko nek kancamu do protes pendak-pendak sambatan ning gayam, engko sing protes tak geceke sirahe no. Iya. Ora ana sing wani protes karo aku ki ora ana. Nanane mung sendika dawuh ora ketang ning mburi. Nekasake wong. Ning nek ning arep sendika dawuh aku wis ngerti kono. Iya, ya wis ora apa-apa. Nang mburi ora masalah. Ya ngono ya Mak. Iya. Lah wong omahe iki ya ming nyabrang kali kono. Ya iki ya anak bojoku ya ora nonton. Wo, arep melu tak penging. Kotok penging. Udan ku ndak masuk angin. Wo. Aku ki tresno tenan karo bojoku. Aja udanan lho nek ndak masuk angin. Wis ngrungokke saka joglo kono wis cedhak aku ngono ora krungu. Iki nang kono mesti mesam-mesem. Iya. Wong wis SMS iya krungu banter banget Mas kok kene. Ya iya karang yo tak depe kali kok. Iya. Ya pancen bener ya Mak. Iya, Mos pokoke muga-muga pinaringan katentreman karukunan kebagas kewarasan para warga gayam kene atut runtut nggone rukun mat sinamadan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ya muga-muga tetepa entuk barokahing Hyang Mahanasa apa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon pancene ya ngono lan kowe ngerti ora apa sebabe kok udan ya mesti do ora nyono nek bengi iki nyarengi pekan raya ya kuwi acara pekan raya Tionghoa ya dadi nek sing jenengono acara Tionghoa utawa kuwi mesti udan mesti no iki Malioboro pawe barongsai ya klebus kabeh iya ngono ya Mak iya ning wis ora dadi ngopo iya sok taun ngarep merti dusun meneh ya rasa dadak piye-piye wis beres pokoke tontonan ya nek kebareng aming trimo awake dhewe sing mayang ya wis engko kanca-kanca tak gerake ya ngono ya Mak iya wis beres kok cukupane kanca-kanca iya cukup ora cukup ya tetep cukup iya ya wis ora apa-apa pokoke anggere rampung mayang tinggal lunga ora wis do mulih dhewe-dhewe ya tinggal ndelik ngono ora wis do ting telinga kae piye iki wis mulih ya ora ana apa-apane iki mulih engko anggere sepi aku jedul wis bae iya ora masalah ya marah masalah. Ardo ngopo nek ora ngono? Arep metu ya ardo nendi? Ha iya. Ya aja terus pamer kaya ngono kuwi ora jeng ya ming gojekane. Ya, iki ya dikersake Mbak Mimin. Oh, iki Pak Man ki ya watonaba wae. Ming kurang seminggu ya Mbak Mimin saged mboten. Takbel, Mbak Mimin saged mboten niki desa kula ajeng anu apa jenenge iki merti dusun. Nggih Pak, kula nderek. Ampun nderek niki enten bayarane sampeyan ampun. Aleman. Nggih Pak, ning Apri mboten saged mergo Apri teng sagu teng Jakarta. Nek ngoten kula tak pisah kali Mbak Apri, ndak Bapak mangkih gelo, kula tak keri teng Yojo nderek Bapak Apri kajengi teng Jabek teng Bekasi. Nggih pun sampeyan teng mriki nggo wadal. Ya ngono. Wis ora apa-apa. Ya wis, saiki wis rawuh. Wis rawuh. Ya dibagekke. Ya Mbak, Mbak sapa Mbak Mimin? Jumeneng Mbak? Ya. Monggo ning nggon baliho tulisane Mimin CS. Ya. Mimin CS ki do radong, Mimin ngeces. Oh. Ora kok Mimin nggawa kanca ki ora. Kula bareng ajeng ngadeg pun mboten semangat kok jenengan ngendika ngaten wau. Ah pripun? Ngendika iki bayarane mumbengi nggo nomboki saiki apa ya tegel jenengan tombok kok aku ngarani nampa gaji. Sampeyan pun nonton.
Rak ya mekewu to nek ngoten niku. Rak ya mekewu to nyan iku. Nyaris ngendika nek ngarep ngendika nek tombok menika saka panjenengan aku ngantek nampani kaya Allah dineleng. Mbak, sampeyan kaya pambudi ning badan wis badan dilungke nek ngantek dilebokke meneh ya bangeten. Wah, bangeten kaya ora ngerti wacake banci aku. Iya. Oh, kadang kalau nek sepi 20.000 ditampani kok. Niku mboten ditampani niku dienggo egoh liyane ngoten mboten nampani niku. Matur suwun. Wingi wis bantu awake dhewe wis teko. Ya, arep tak sangoni melayu klepat mlebu mobil. Lah saniki nek niki sampean mboten nampa. Nggih. Niku sampean wis pamer karo warga Gayam. Apa mimin ki wis cukup? Apa mimin ki luwih? Lho, niki tresno asih kok warga Gayam Oh mriki. ngaten, nggih. Dados kedah kula tampi. Nyamani nggih. Dene nggih alon-alon nggih wong wedokne kon nyak-nyakan ngoten mboten kelakon sih. Nyun sewu nggih. Temlek karo geget lati. Wah, geget lati ora. Nggih. Mit sewu nggih. Astane ya salaman sik kok ya kaya gila. Apa nyanyi gol kula ki najis ngono apa lah ayo. Kenceng. Rasa nggo uwi-uwi. Uwi-uwi apa? Wong sampean pun. Nggih, wah ya. Oh sampean wingi dolan tenggen kula pas kula wayangan niki terus nglithak ning joglo sing wetan kono kuwi ucul klambi. Terus ana sing ngomong, "Oh, mimin ki lanang tenan jebono." Lah kula diawoli yoga-yoga jenengan kok. Yoga jenengan ki garwane sayu-ayu wis ketunggon. Lah Mas Keswani ketunggon bojone bareng ya ndridi saku ning kamar mandi ditututi. Ning ya mung nututi ngancani, mboten nika-nika. Kuwi ya niat tenan, iya. Nggih bakuning sedya nderek bingah nderek ndedonga. Merti dusun warga Gayam mriki mugi-mugi anginipun pados pangupa jiwa paringi lancar, tansah pinaringan sehat wal afiat, tebih saking godha rencana sukerta ing tembinipun kanthi manggih rahayu. Amin. Bingah tanpa upami nek njandika dados warga mriki nggih kula harus mengakui nek jenenge paribasan uwit. Nggih. Uwit niku kuwate ora merga pange, ora merga godhonge ning uwit menika bisane bakuh kukuh merga oyote. Nggih. Lah, oyote. Kula saged kados ngaten menika salah setunggal merga pendherekaken panjenengan. Matur suwun. Lah, gandeng panjenengan warga Gayam sak menika dados kula ya klungsu-klungsu melu udu. Nggih, nderek bingah nderek ndedonga ugi kejawi menika ya nek pengin wargane sansa guyub rukun menika syarate wonten sekawan. Apa, Mbak? Pacul. Pacul ki apa? Perkara papat sing aja nganti ucul. Nah iki, kula nek sampeyan ngenten iki kula seneng. Niku tegese pripun? Perkara papat sing aja nganti ucul, wong urip ning alam donya kudu siji bekti marang Gusti Kang akarya jagat. Siji, loro jumbuh karo kadewasane piyambak-piyambak. Nggih. Angka kalih bekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa kang dalari kula laran panjenengan ana ing alam donya kanggo lumantar-lantaran tiyang sepuh kekalih. Nggih. Mula sugih mblegedu samaladu pintera sundul langit ora bakal berkah lan barokah yen kowe nganti nglalekke wong tuamu. Leres. Umpamane wong tuamu tilar donya ya dongakno jumbuh karo gegebenganipun panjenengan. Ora kok wong mati ra tekan dongane mboten tekan. Ingkang ketiga bekti marang guru. Menika guru. Angka 3 niku wae. Nggih, angka 3, angka sekawan menawi sampun kawangku dening garwa kudu bekti marang bojone. Aja terus bareng di bojo wis uripe mapan terus kokean seringat menika aja. Kanca-kanca sinden rumangsa kayane wis ngungkuli garwane aja kokean wiraga, sak madya wae. Betul, nggih. Kaya kula ki nggih. Bareng saiki kondang duit ya wis paribasan ora kanggo, kula aja meneh karo bojo kula. Karo wong-wong niku wong kula beteni bojone wong-wong niku kula beteni kabeh kok. Saking kula niku nek mung bekteni wong siji ora marem. Dadi sapa-sapa sing butuhke kula bekteni. Niku ora perkara bekti ning gragas. Iya. Kok gragas. Kok bojone wong barang dibekteni. Saking kula pengen paribasan kula kira tumindak becik kurang. Dadi sapa wae sing pengen anu kula labui. Nggih, nggih. Niku wau pacul. Pacul. Nggih. Perkara papat sing aja nganti ucul. Oh, nggih. Ning kadang kala ngoten niku sok dianu dadi paidu.
Kadang ngopo dadak ngono apa-apa kuwi aku iso dhewe tanpa usahaku aku ora iso ngene iki kadang kalau akune sing dijokke. Nggih. Mongko kabeh mau ora bisa urip dhewe tetep mbutuhke masyarakat tangga teparo kadang pamitan kang nyengkuyung. Leres nggih. Nah dados Merti Dusun menika kagem ajang silaturahmi ugi Bapak Ibu ingkang pareng rawuh sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Wah. Lah niki silaturahmi nek ngelengke nglumpukke ngetine mboten nenten-nenten kula nggih. Paribasan angel mergo repot ya Mbak Ki. Niku wau diteruske niku wau. Sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Nggih. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Dadi kula niki ya tamu dimulyake alhamdulillah. Nggih. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelemo silaturahmi. Oh, leres nggih. Dados dalu niki pun kula niati silaturahmi. Oh, dadi mboten duwe pangarep apa-apa. Mboten. Kene niku amplope balik. Lah pun budget mangulungke kok ya jenenge jangan gue wadal barang kula iki. Mboten nggih. Panjenengan di wonten rencange Mbak Mimin. Sinten menika Mbak? Sing dikersake warga Gayam ya kuwi Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Oh kembaran kula. Nggih, ya wis meh mirip. Mirip ngoten. Ya sak cuman sak. Lencire ya Dalu masyarakat Gayam niki Sugeng dalu kula nuwun sami-sami. Rung dijawab kok sami-sami monggo sik matur nuwun akeh kowe sami-sami. Oh, kula nuwun sami-sami monggo. Nggih nderekaken. Ki Sena Nugroho. Nggih nderekaken. Ki wong loro kembar malah do antuk-antukan. Iya. Sing siji wedok tenan, sing siji blesteran. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mbak Elisa ya diaturi supaya ngancani Mbak Mimin kok Mbak Mimin ranti kanca. Oh, ini Mbak Mimin. Mbak Mimin iki gawane Pak Manman kuwi. Ya ora gawane pamundutan panitia. Oh, tak kira gawane Pak Manman. Ya ora Manman tok sapa-sapa nggawa aku ya itu. Oleh. Itu. Melu dodolan salak. Karo Pak Manman. Apa iki gege mantane kuwi mau Pak Jumar iki ya. Mantane Pak Jumar. Kok rumah saku kabeh tok tawake nggo aku to. Lah Pak Jumar mau entuk apa anyar sing umure 3 dosa 17 mau lho. Pira? Pira, Pak? Mau kan entuk bojo anyar Pak Jumar. Pak Jumar entuk bojo. Umure pira? 3 dosa 17. Pira? Kok 3 dosa? 3 dosa 30-an apa komen? Nek 3 dosa ki 30. Yo. Nek 17 ki 27. Dadi wis beda. Oh beda. 3 dosa 37. 37. Kan dosa 17. Nah, ra nguriku. Iki umure sing 7 dosa 1000 iki. 43. Oh, 43. Iki mantane Pak Jumar mau. Ya ora mantan, ya mung kejadian pisan tok. Oh, wis pisan. Pisan tok. Kapok. Sing kapok Pak Jumare. Oh, ya Nah, kecil kok. Kowe iki ora ngerti kok ya tok omong-omongke to sasenengane. Ya. Iki melu mau. Kuwi hoak jenenge. Hoak, iya hoak. Nek agek pisan ki jenenge urung padha ae urung krasa. Nek bola bali ngono ki lagi disebut affair. Oh, kudu dibaleni. Ora kok kudu dibaleni ora. Ya iki nang kampungku sae iki. Nggih, derek mangayu bagio. Ya sesuk nek wis bubar ya mulih ora sampe tak ngenteni apa-apa. Lah? Iki sambetong. Apa? Sambetong. Sambatan. Yo, sambatan. Heeh. Ki bacane banji ya. Basane banji tok gore. Sambatan. Sambatan. Ya lah jelas ra apa-apa dinggo warga kene kok. Ya, Yo silaturahmi. Bensene kabeh terhibur kabeh melu seneng ngono lho, Pak. Ayo, wis pokoke ora usah ngarep-arep duit. Oke, ra apa-apa. Sesuk aku njaluk paseno wae. 5.000 lah minimal ganti bensin padake adoh Lah, kudune ya dipikir ya saya. Yo bener. Sambatan ra apa-apa nek bensine kudu dijali. Iku sik to. Sing jeneng seni iki ya kadang kala sok dienggo golek duit, kadang kala sok nggo silaturahmi. No.
Aku wis manggon ning kene, nek aku nglabui piyai kene ya kowe melu nglabui piyai kene. Wong nek piye kowe ya mesti tak bayar, nek payu kowe mesti tak bayar. Dadi ora usah dadak ngersula. Ya ora ngersula. Retok ngersula. Ora tak balekke ning Sulawesi dadi kere. Ampun, Pak. Ya ampun. Mulane kok rasa dadak werna-werna. Apa melu mimin ngono, melu tetek ning bogem ngono. Melu aku piye? Ora apa-apa, kowe ra kira. Kowe ger nggo pancingan tok kok. Kowe nggo pancingan kledang-kledang lu eksekusine tetep aku kok kowe mutu. Ngono. Ye, ora apa-apa ora kelong kowe ra dosa. Kowe ger nggo pantasi pameran ngene maju mundur. Maju mundur cantik, cantik maju mundur cantik. Ah kowe ngono kuwi to. Lah ngono wis kewer. Tak singkirke. Aku sing tawa. Lah ngono lho pisan. Strategine ngono. Strategi marketingnya kaya ngono. Hei, kowe iki do rembukan apa? Kon tetek-tetek mau lho, tetek. Apa? Tetek-tetek. Tetek. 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 Ha iki tak kandhani. Aksara Jawa kuwi ana TH karo TETA. Nek Teta. TH kuwi tetek. Tetek. Cilate ditekokke munggah tetek. Tetek. Iki tegese tenguk ning pinggir dalan. Nek ora nganggo H dadi tetek. Tetek. Tegese apa? Susu. Dodolan susu. Oh, lah yo alah. Susu sing disuwek kuwi lho, susu sasetan kuwi lho disuwek nyewunan kuwi. Oh iya. Nek sing susu sing ora nyewunan kuwi jenenge nenen. Ya ora dicecake ora. Kowe iki wong Lho, nika lho, kan wong Sulawesi ya kudu dikandani. Oh iki aja ngantek kleru, nek kleru karo kancane ada pemaafan aja paribadi iso nampa. Nek ngantek lemu kleru ngomongi karo wong sing ora paham rak ndarani kowe ngino to. Yo bahaya. Lah nek ora tresno ora tak kandhani. No bener. Oh berarti bener Mbak Mimi Lah yo niki. tetek karo tetek wis Beda. beda. Oh ya, berarti kowe iki tetek apa dedek? Aku anu tetek. Dedek. Yo, Pak Seno seneng tetek apa dedek? Aku ya seneng iki nek seru bojoku krungu. Seneng sing endi tetek? Seneng sing tetek. Tetek yo ngopi-ngopi. Iya. Itu bedane kaya loro karo loro. Kok loro? Loro ki angka, Kalih, loro. kalih. Nek loro ki sakit. Loro Ya, sakit. kaya turu karo anu turon. Nah. Oh, Turu karo turon. loro karo loro. Nek turu ki bubuk, nek turon ki agak liep-liep. Oh iya, nek jero karo jeruk ya beda. Beda. Jero dalam. Dalem. Jeruk Jeruk. jeruk kuwi Buah. buah. Duron, turok ya ana durok. Turon. Turok. Pusing aku ku malah aku sing dosa Garu. ora bener. Garuk ya ana garuk. Garu. Ngene, garuk. Garuk ki ngukur. Heeh. Aku ora melu-melu lho iki nek tekan kono aku ora melu-melu lho. Aku wegah aku iki nang kampungku ndak dikira aku ki trocoh ora. Garuk ki Mimin kuwi sing cangkeme marah-marah. Nek garu ki peralatan kanggo kadang tani. Oh iya sing ngene. Yo wis ngerti aku Wis sih. ngerti sithik-sithik berproses. Yo jelas. Ngamsu karo aku nek karo kono sok dijlomprongke kowe. Bahaya ya Pak Seno. Bahaya nek karo aku wasis ngono aku aja nganti njlomprongke malah tak pernahke nek. Ya wis saiki nganu kowe melu mimin wae. Melu Mbak Mimin. Heeh, piye? Oh, tetek kuwi mau. Batine gedhe endi tetek karo nyinden? Batine gedhe endi tetek Yo karo nek duwite nyinden? akeh nyinden. Oke nyinden. Heeh ning kala mangsa aku ya sok kumat ning nggonku kuwi ya piye. Enak wong ngono kuwi dodol. Ora apik. Ya. Nyangane tekan piro ning kok? Alah 20 wis mentok. Wis pol mereka. Sak boleh ewu. Iya kuwi melu mimin 20.000 gelem rasa. Ora apa-apa sing penting seni bahagia ya kaya. Terus nek kowe nyinden terus telake iso lara. Ora lara alah kulit karo kulit ora apa-apa. Kok sik. Kulit karo kulit ki piye? Kowe kok muni aku melu 20 ora apa-apa ning bahagia. Berarti selama iki melu aku ora bahagia. Yo bahagia lho. Akhirnya kok muni Jarine kowe melu kene kepepet. Wong ngombe aku. Piye kudu melu ngendi ya? Berpekewuh ngono kuwi jarine melu aku wae dengan senang hati laris manis malah. Idola kowe. Enake kulit karo kulit mau ki kepiye? Salaman iki lho, Nduk. Salaman lho, tadi tambah Salaman dibayar. Salaman dibayar. Hayo penak kene rasa
sakit kesuwa. Mung salaman dibet. Kowe melek sungi bedetet ke jam. Dadane lara suarane terake. Engko kudu dandan. Dandan. Pikir kulit karo kulit. 8 jam sedelot. Sedelok banget. Ayo iki penak berarti 20.000 sewengi pirang menit ping pirang jam ya. Kene pirang-pirang jam. Ala kowe mung salam sithik. Penak. Ning salamane udu tangan. Lah, apa sih? Ala aku tak kandhani tak WA. Nganggo WA. Wis kono melu mimin kan. Ora ya, sok kadang kala srawung karo aku karo Pak E dibagi. Ya dibagi. Ayo nyuara nduk. Ya, kadung tresno, Mbak. Oke. Elisa. Ya, suarane apik. Ya iki. Rinoso saya ngelela Wah, ya bawane wis anyar meneh pancen cah sinau terus. Rinoso. Kerupuk rinoso. kerupuk wayangan kang hangraridu Barko Pontianak tak tututi kok malah kowe langsung uncat pindah ning Banjarmasin. iya ya Kowe nglungani aku apa pancen dibujuki kanca-kanca men aja ngantek srawung aku. Kowe ning Pontianak aku ning Banjarmasin Heeh. dadi selipan Lah ya selipan. selipan yo dikon paseno jare ra entuk cedak-cedak kowe kok Ngono kuwi. Mongko ning ngarepku ki soalnya Mbak Mimin. bahaya jarene Kok bahaya piye to? yo bahaya mengko dituturi sing elek-elek Ora. Aku darani ngajari kowe sing elek-elek ora. Nek kulino karo aku paling kowe meteng. meteng meteng kuwi lanang yo Mas gimana Yo lagi sadar nek kuwi lanang. lali aku ayu we ayu yo Kak Yo ayu nek dibayar nek ora yo letek. Ya. yen kelingan duh selagamu Ya, iki go disiarke lumantar streaming 2 channel. 2 channel Pak PWKS Live dan Dalang Seno. oh ya BWKS Live dan Dalang Seno dua-duanya Dua-duanya gaya tenan. menayangkan. Kuwi ora musuhan yo Pak Ora. dadine jalan berdua Ya, PWKS Nek Live ki ya Dalang Seno. kuwi padha Dalang Seno Wis ora ana jarak, ya kuwi kabeh mengko iso nonton kabeh. iso nonton kabeh Wis sak ora ana dunia sekat. sak dunia kabeh Sak apa? dunia Dunia. dunia bahasa Jawa ini apa dunia Sak ngalam donya. ngalam dunia Dunia. ngalam Ya. yen kelingan duh selagamu atiku dan kuwawa pamikirku dan jemutu manem kalbu Wah. Terus atiku wis kadung tresna ya. mung sira wong merati Ya.
Ya. Ya. Alamat wis katon tejane. Monggo. Garap palus nganggo sragenan. Yuk. Alamat wis katon tejane. Yen Elisa sing nyanyi sing joget Mbak Mimin. Angga. Apa? Mimin angga. Mimin angga inggi. Angga inggi. Angga inggi. Kakak Mimin. Kakak dudu Mbah Mimin. Udu Mbah. Asline jenenge sapa sak ngerti ra? Ora? Sukimin. Sukimin gaya tenan soso nganggo min barang. Itu nama tenar. Nama tenar ya keberuntungan. Semua nama baik. Ben jodoh karo paman-man. Iya, dicocok karo pasuryanku to. Kok dicocok karo paman. Ya. Bacaan